Agung kalimat jenenganipun Ibu Endang setia. Iya, nah. Paten pancuret lamun ana panaribawa tepuk catur netra amari bapani sanalika kumplawi astani pengantin karodi nonton hambalaken suruh ingkang terusih suruh ingkang ana susu nganten karodi opo dalem suruh ingkang linding lan awit suruh sanajan siji rumah kelawan kurang dinikit pengantin karodi nunggal rasaki sansaya cagel sansaya maket tumunten pengantin putri Jamaasto Sinratan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Diajin. Sugeng kama iya selamat Diajin. Salaneka pengantin putri hang lolos sropun lolos dilingkatan ayu jumungkung handuduk wonten sang ngajengipun kang garwa. Pandodoipun sinatan hanya mbah maring kakung ikenapa patut kudu nyobat maring wong lanang. Jalan wong lanang iku dimulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Sembah bekti dalem kalma iya ya diajeng. Sembah bekti tak tampa diajeng. Kaya kanjeng Nabi nate ngomong menawa menungso kudu nembah menungso nanging ora kena nyembah kanaming Allah Subhanahu wa taala ingkang kita sembah. Sanalika pengantin kakung tumuju dadi hamdiku kapidak kagat kaltan kulo mewujudan loro kang jumebul ana ing tiket rupa kuning lan rupa putih. Rupa kuning lan rupa putih hanjuaken urip ana ing malam kulo yo warnane yo aku warna loro. Wonten kakung wonten putri, wonten perawan ana jaba, ana apik rina lan wengi. Isuk lan sore iki wis dadi isen-isene ana ing alam dunya. Jodoh ing dene selatan angka kaping 3 babagan rezeki ing dene babagan angka kaping 3 babagan pating ing dene babagan kaping 50 kodok lan takdiripun manungsa sampun sinarapan dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing kitab Lauhul Mahfuz. Sukaaken wonten panggonanipun kang garwa. Opo to dalem acara kucur kang kedadosan saking beras kawak kacang kawak saha derece. Kacang kawak deli kawak yotro receh. Pasemonipun ing lenggan punika sampun terus tuntas panjenenganipun. Kang garwa bagus iwan setiawak paring kedah paring Gunungkaya paring kang garwa. Tegese bebrayan wonten ing bebrayaning agung sadereka kawastanan bulan-bulangan sekawit anggenipun dahar pengantin ingkang sampun mawi dedhaharan sekul punar utawi sekul kudik leripun manunggaling rasa karsa tekad lan katrikat kapiji saking rasa dalem Allah mugi sampun pisan wae rasa bolak-balik urunane diteni ora rawo elu matene tenan bolak-balik ora kawin ayu bolak-balik ngoten nggih. Harus muka-muka satu saja untuk selamanya. Amin Allahumma. Keparang nyuwun ilahi dipangestu wonten jarasanipun para sepuh. Dilaksanakan ati cara pangwahan saranipun ibu ati cara ati lampah kemudian wonten alas sebagai foto sutra katurane yasanipun Allah kagem ucapan Allah sami ditibani para sedherek panjenenganipun tubuh terbiar lalu panjenenganipun ibu dan dokter sangkal Jokowi pangapunten ingkang sakalan kawitatan tentu panjenengan kadherekaken selawat mugi kataken piyambak saking rasaken anggen mulia muga sakit rasaken anggen ibadah